mati banget nih. Apa Mas? Tur geri. Ini enggak iwak toh? Iwak ngendi? BWL. Spotnya ngendi? Kirim Mumbai. Spotnya ngendi tenggut? Di spotnya ngendi? Satu Sangran. Pocol kali. Wah, dapat tenan iki. Pirang kilo iki dah. Dah. Hei, Pak. Ya Allah. Kuwi jek do mumbul-mumbul mau antian. Marone kamu. Nggih. Lah iki master iki nah iki. Ayo leh, terus bah, tarik bah. Guna aku malah. Terus aja sini bah, saya bah. Saya, alah lah. Topo. Pirang nyari bah. Ya lumayan loh, rame lu bibiti jalue. Nem nyari, pitung nyari. Alah. Ucul. Apa? Bagi ini lu apa? Kerja video, malah lupa toh. Yaudah semua sama teman. Itu apa tak? Cukup 5 saja. Awas apa tak? Grip 5 jari up. Gila ini, gede nih. Bus.
jeroane. Jeroane gomble. Cuma gua. Oke, kan gua gue. Oh, gini. Cuma gua lah. Ngelingi mbak, ngelingi enak mana warnanya. Iya. Oh. Nah, jeruannya gomle. Kiwae guang. Guang, rono. Ya, rasa no. Saya ikut di tak nih, Pak. Ayo, kabe. Kabe, Pak. Iwak kene iki lho. Lho, ngene iki lho. Lho, iki lho. Endi iki jenenge? Kene iki jenenge ngendi? Cek. Wing saya Garuda. Kuat kok. Lanjut matang meh.